Iki dites uut ya kan. Lah iya. Pinarunging kidung tresna monggo prasetyane ngati najan pinalangan samudra agni datan mingguh lan perkewu kangge tresna mingkas saking rubedo diuut aku serang grapin apal supih engko mesti nganggo ora usah sinambi kesepi diarang mawur cahya lintang hasri rendenggo ing hawang-hawang hanyekseni prasapa ning ati ya mung sira juwita sing tak tresnani coba suaramu iki ngono ya diajak ngono mas ya pancen mengono diajak rungokno swaraku senajan nyabrang segara hati setiaku ora bakal sun linjati terus piye dia tresnaku ora bakal sirna sakehing rubeda kang tumeka sirna awit gedene rasa tresna setya tumekane ngucating nyawa ngono mas bakal tak gemateni tak tunggoni sangking puputing Yosua aja kuatir janji aja kuatir jika stru ada Nyoman Alfi Arwana video syuting multimedia Mas wong ayu jeji mating tilamsah ya mong sira mongko mustikaning nawa yai najan sewu widodari tumuring ngarsapada setyaku ora bakal kenggo mang sapa nyuwun tumuring lintang mudhuning rembulan yakti bakal tak wujudi awit kanging tresnaku marang sira yai sakehing rubeda kang tumeka
Sirna awit gedene rasa tresno Cekos Pro campur sarinya Indonesia. Ayo deh, Wiwit Abdika. Senajan nyabrang segoro hati setiaku ora bakal sundin jati sakeh ora beda kang tumeka sirna awit gedene rasa tresno setia makan uncate nyawa. Aku sing iki kancaku SMP iki dhisik. Apa ya? Iya, kancaku